Kasuwun Bapak Ibu ingkang jumeneng wonten ing tengah mriku nggih. Niki diawiti napa mboten? Sing Cilengkung lenggah misake sing mriko. Nah. Pokoke sing cepet mungguh hadiah kulkas. Nah, pokoke nek lungguh rung tawiti. Nah, wis to. Ayo sing nganggo kupluk, sing nganggo cokot moto sing tua-tua padha ning ora-ora tunggu pompa mangsane ya mangsa tiga sing lili-lili padha jokasan suri sing tuwek-tuwek padha ndelok Pak Gaplek mulya reja ra kaya desa Kendung saben-saben taun dienekke sing jenenge bersih desa ya ora luput dedonga sareng-sareng mugi-mugi sedaya warga desa Kendung tansah pinaringan sehat lancar usahane
wani ilang omone tukul parine gemari pahlo jinawi sing usaha lancar ora tau rugi sing diutang aja lali nyaur sing rung duwe bojo ndang temu jodone ndonga sareng-sareng sing pun dangu pun nikah dereng kagungan putra enggal-enggal diparingi momongan nah rame tenan komplit awet ya ini perkembangan nih Indiane ya ayu Nengis kenal mah, ugi sekar kok. Sekar tau? Duduk. Lah sing dadi gegere wong kentung Rustamaji ora kesekar. Wejar belum nek dikenal jenenge Rustamaji. Iki wong wedok ayu-ayu. Ku tak karo sing kula tokne sore lu bakule do mulih bingung. Tatone bunyi senen wong gambyong gandang barbar ngono pamong wedok lagi mau lho ya nek wong info wis engko nek gaplek aja suwi-suwi ning tenang yo pamonge kendung wedok tok ora iso gambyong Ini apa mas nyeluki aku? Ya, Rene ndak jare Rene. Piye? Aku disisih kene ya mas. Disisih kene nah. Kaya adat biasane piye? Ku yo pengen takon. Arep takon apa? Jenengmu sapa? Sing kawak apa sing anyar? Ketoke ulan-ulan ngene iki, tahun-tahun ngene iki yo ganti. Ibaratnya kaya kaos gaplek iki saiki yo. Wong sinden lho kena pajak. Aku iki kena pajak yo iki. Masa? Oh iya. Kowe kudu duwi kaos siji. Ukurane apa aku aku yo. Nek aku wis matur sembah nuwun kanggo sedulur sing nyablonke nyabdan bisa kendung usahane sabenan lancar. Lancar tapi aneh Mas, aku kena pajak tapi kok gambarku gak enak ya? Oh khusus gambare aku kok. Iya nek kowe dikai urip nek mati kowe bingung gambare. Ya takon. Piye takon apa? Jenengmu sapa? Jenengku Kilis, kuwi sing kawah. Sing anyar. Jenenge sapa Pak Cike? Lali aku. Sing anyar ki anduku ya urung dicikak ya. Wong wae. Sinten Pak? Taiti. Taiti nek tahu. Langsung mentah kabeh lho. Teroti eko iki jenenge sing apik asmane. Jenengku sing kawah Kilis, bote wong Inggris. Oh. Tapi nek sing iki sing anyar iki dikai embel-embel. Nih. Lis rujak. Nah, kuwi tanah asma iki kenaryo Japa. Cara lis sing kira-kira nek rezekine lis rujak, kaya diem ya yang gembel ngono ki wis pantes. Sapa? Gembel. Yang iki gembel. Diem gembel. Diem iki bakul gedang ya. Bakul kembang. Bakul kembang. Aku pengen tekon apa meneh? ya ajate bengi iki kan bersih desa. Desa Kendung saben taun keneke sing kaya ngene. Langsung kertone kari penak mukat lan syukure. Iya. Iki aku pengen tekok kowe iki wis dibujuk lho. Aja takut kuwi to Mas, aku isin aku. Anakku lho ndelok. Aku ki yo mbol, di anak pirang-pirang Pak ning ndi aku bingung aku. Karena iki wakil pantiasuhan. Karena wong sak donya syukur ora kaya kowe. Sedekahmu akeh jantenan. Aku ki yo gumun. Mah. Oh. Piye to? Wong dhewe bagus mosok kok ngene. Ambek gendeng tak bojo. Mah. Kowe ora ngerti kondange gaplek. Kondange apa nih? Gaplek iki gandenge sak jagat, ora ana liya mung kejaba gaplek. Masa ta? Nggih ta, Bu. Gaplek niku napa nggih bagus to? Bagus mboten?
ki sak dipikir wong wedok iso dituku. Angger telat bayar wifi bayar gas. Piye? Gabrek ganteng apa elek? 99% elek. Ratusan kas. Gabrek ganteng apa elek? Elek ra apa penting aku duwe anak loro. Nek bojo. Nek masalah anak ya aku yo duwe, Mas. Saiki tak takon pisan Kas. Ki sing nakoki sing arep dipek bojo gaplek. Gaplek niku bagus napa mboten? Nek tak sampun mbane mau tekoke kabeh jawabe ngono. Nek tak tekoke bocah iki. Gaplek iki ganteng kowe elek. Ngomong. Waduh, Ganteng. Interupsi, Ma. Nek aku ki yo ngene. Aku yo duwe. Nek takoni kuwi pitara yo ndokmu dhewe, tak takoni ndokmu dhewe. Ndi kene ndokmu nggih? Lho. Kuwi lah sing nyekel HP. Wah, iya ndokmu ning ngarep. Gaplek iki bagus apa elek? Elek. Nah, ki anakmu setuju nek arep rabi untuk aku, tapi anakku gak setuju nek untuk rabi kowe. Alah leno paling ya dadi anak. Wes Mas, aku kok tiwas aku anakku pira-pira gak Kowe ndepak. ora wedi nek tak golek-goleki sejatine gaplek iki wong sekti mandraguna. Ah, sektine kaya apa? Nek? Lho, kowe ora ngerti nek gaplek iki duwe jimat, Jimate apa? duwe pusaka. Pusaka apa? Aku yo duwe pusaka. Lho, Aku gunung kembar yo duwe. nek aku no kalahan wong lanang ki ora kalahan. Kowe yo gunung dhewe ra dikancane pun gondok nyambat kancane. Lah salahe dhewe wong duwe manuk. Ngendhok kantek loro. Ora wani enek sing gotong golek kanca. Ayo ngono kowe ngerti ta sektine gaplek iki. Ngono ya. Iki duwe sing jenenge caping Basulanda. Caping Basulanda tegese wi caping iki piye, Mas? Panas ora kepanasan, udan ora udanan. Udan ngiyup ya, Mas. Nah, kuwi sing jenenge caping Caping Basulanda. Terus iki apa? Kuwi aku kuwi, Mas. Apa? Rompi. Iki Kae lho Pak ngomong rompi. iki ngertine ning YouTube. Asline iki jenenge Jemblek Antakusuma. Krunguku kelek Gondoku sumo. Jemblek Antakusuma ki mabur tanpa lang mlebu warung tanpa bayar. Kuwi sing jenenge kami tuwa Rustamaji. Masa ade dhewe ning nggonku rujak iki alah. Rujak apa ki, Mas? Nggawa masyarakat kendho nggo kabeh lho kok. Warungku dienggo postingan malahan. Ayo ngono kuwi isine mung sudah sponsor akhirnya gambar. Ya alhamdulillah nggih kula sampun malah sampun tenar. Mau Jemblek Antakusuma. Heeh. Kowe ngerti iki apa? Kuwi gitik, Mas. Iki sing jenenge Cemeti Amarasuli. Masa nek Iki Gunung Jumbruk Segara Asad. jajal ku kono gunungku segorane asam ora njae. Tenan yo ora oleh. Ora oleh wong gunung ki tetep madhep ning kono kuwi. Ora bakalan jumbruk. Ora wedi kowe. Gak aku ora gigrek kok, Mas. Nek ngono kuwi aku wis gak Tak golek-golekne. dadi golekne sing ndi? Aku ya tetep nyambat kewanganku. Lah iya sambat to. Ora iso desa kendung. Ndak. Seneng. Piye. Semilah-semilah piye? Bismillahirrahmanirrahim. Jeneng apa nyebut jeneng jenenge. Seneng. Ketok aku. Oh, aku ki jane ora ketok yo. Wong aku ki ngerti lambemu ki lho. Lho sak untu-untumu kok abang, Mas. Lah piye ta ayo nambeku sakone mbane. Apa to? Kowe gelem ora rada kecil. Aku ki jane ya piye aku mbok nyawang dirimu anu ya bagus. Aku arep mengutarakan isi hatiku no kaya piye para jinae, Pak. Tembung
ya aku mau wis nolak akeh, Pak. Masa arep muni, Mas, aku gelem, Mas." Wong wis ngono kuwi. Larang brambang timbang lombok. Tolak. Tak larang wong lanang timbang wong wedok. Akhire kendel ta kowe? Ora aku ra kentel kok. Aku cuma aku isin kok, Mas. Gelem ya kowe tak ngerti. Tapi bojo gelem. Mama. Ayo. Nah, kowe gelem tak bojo. Ayo ta. Nah, wis. Ayo ta, Mas. Mas. Jangan. Tapi ya toh. Mas ingeti wong akeh ku lho. Lah mereka jarine gelem karo aku. Nyapa to gembel iki guyu lho. Gembel. Diem gembel ku ya. Guyu ae. Dan akeh gawa pempes murah lho jane. Lho, Mas. Nyetono ta, Kan? Kowe gelem nek dadi bojoku? Gelem. Nah, saiki nek kowe gelem dadi bojoku ya. Aku kan piye, Mas? Kewajiban iki ya sliramu iki ya aku wong lanang ya kudangen. Wong malah justru aku ki ya padha-padha kesel iki ya dikucang to, Mas. Ya urang-urang sliramu kok karo ngereng-ngereng karo ngombe kopi karo mangan telo wis aku kudangen. Ya lho. Ayo ning kene. Ya nang kene to wajib iki nang kene iki. Karo ngadep ngene nggone Mbak Kong. Iya. Mbak Kong pamit Mbak Kong. Mbak Kong kula dipun paringi sehat, seger waras, lancar nggih Mbak Kong. Anggen kula gaplek nggih nderek pangestu. Mugi-mugi paringi lancar. Amin. Niki kula badhe ngudang. Tak mong itu ning gue caci ini tidak paliran tinggal ben aman. Pokoknya Lagi jasaku ini rojok dene maju. Aku wis pamit Mbah Kong, muga-muga dipun paringi lancar. Ya seger waras iso gaplek terus ya Mas ya. Ki piye to manggonmu? Ora miring ngene. Aku repot musuh kowe iki iso madhep rono kleru rene kleru. Lah jare bojoku mana? Iya. Ora manut aku tak lumahne. Gagane anggo seragam to. Nang omah lagi ya padha aku lho kumbak-kumbuk. Piye to? Pak Wito lho, saweneng nek aku mau seneng iki seneng lho. Ya, aku kudangen. Pak Raji. Ben. Tuh. Aku Kok ki njaluk undangan lo nyapa? Wong bagus kaya iris, wong cakrak kaya ikrak, wong galak kaya lulang, wong sikit kaya arit. Iki mau undangan panggonku Mas, kok bagus. sakmono mbane iki ana tegese kabeh. Ya ono. Mau sing pisanan wong ganteng, Wong bagus kaya kaya Irus. Wong bagus kaya Irus sing tegese Irus kuwi sing nyekeli wong ayu-ayu. Contone? Contone kae. Sing nganggo makromah kae. Endi ta? Iki ngarep dhewe iki kaya Mbak Pat iki. Oh yo pat. Ben iso gawa tombong bayangmu. Wong bagus kaya Gawa Irus contel diteri-teri. wong cakrak kaya Wong cakrak kaya ikra ngono ya sing nyekeli ya wong lanang ya wong wedok. Oke wong wedok kok Mas. Heeh. wong sikit kaya Wong sigit kaya arit. Arit kuwi sing nyekeli wong bagus-bagus. Contone? Terus niki Mbak Wong. yo. Mbak Wares Samaji niki jan bagus. Awete kok kono ki kari ae. Kok kono keri? Keri. Tapi mboten kenal iki, Mas. Menika saking Bapak Kapolsek. J, Bapak Kapolsek, Bapak Bacaris. Menika saking Pak Samatan. J, Bapak Camat, Pak Lurah. Nika Saking Kurame Bapak Kurame, mereka Pak Wito. Wes pokoke mbok iki gapoke sampe napa aku manut. Nika bapake saking Baluran jenangan. Mungkin mereka sewu Mbak Lurah kula bincing sowan nggih. mereka dijak lali sing. Kok lali Mbak pangkang Mbak. Jan, Mbak. Yo.
Piye to? Ki mau wong sikit kaya arit. Wong sigit kaya arit. Terus wong ganang kaya lulang. Lulang kuwi tegese lulang kena digawe apa wae. Contone kendang, jaipong, ketipung, Wayang. tingge wayang. Kuwi mau. Terus tingge sayur. Nah, kuwi jenis klebu entek-entekane dadi rambak. Wong aja. Kuwi mau Wong kudangan. kaya lulang ibaratnya ngakin kudangan Nah, iki aku njaluk siji. Wes njaluk apa neh Mas? Njaluk. Aku sik melek Mas. Jaluk tambangan. Tambangan. Nek tambangan rada ono kendange gak ketok. Kowe madhep rada rono nah. Aku madhep rene. Yo. Kalau kendang iki kok Lah kae ngintini ya tak ingeti to Mas. Aku ngadepku kok salah ae dadi bojomu. iya. Enggak ngayo. Wes ah. Iki saya tuwek saya anyar lho iki semakane. Kakean anak. Aku tak opres minum warung tenan sesuk. Greget aku. Di wong anak. Ya lho, sok uang lho. Susah ki nyambut. Oh iya. Wong bar itu badan ponan barang lho. Ndek kaya pon. Benteng lontang nganteng kalabang kebemakan agak-agak kalau ngerenda uang dinar abadong Bismillahirrahmanirrahim. Laras nggih Mbahku. Mugi-mugi wong telu iku gak salah ben gak diseneni Jarwi, Darmi, Lami tambah sitok Lek anake katri. Lek Katri. Oh lek katri barang. Pokoke wong papat iki saku ngati-ngati tenan. Iya wong aku. Lewat Googo musuhku Lami. Natan ngono Jarwi. Darmi. Yo, rada ngalor petuk nang luar pasar kono. Lek Anak Karti Katriwi, rada ngalor Darmi. Bismillahirrahmanirrahim. Penting ngontang nganting kelabau tepung medang godo kalau ngerendo uang dinar bandong yes. tepuk tangan iki. Bener ora tepuk tangan iki. Bener ora? Pripun, Bu? Ngatet tepuk tangan lho. Nah. Lho. Iki musuh kare bondo nyolongku ya wong papat kuwi lho. Pokoke mawawan teko langsung diparani. Eling-elingen nang. Pokoke penting untang-anting aja ngantek kleru kowe. Nek kleru Musuhe Katri, Darmi, Jarwi, Lami. Aku sing papat wis muga-muga awet. Teko besok iso nunggone aku nek gawean ya. Wis. Kuwi mau tambangan wis, kudangan wis. Saiki uripe wong bebrayan wong omah-omah iki ya golek sandang pangan. iya. Nah, ade sing penak iki ayo bakulan. Enake bakul apa ya, Mas? Ya sing penak iki ya bakulan ben iso. Tapi anu lho Mas, janji lho Mas, nek bakul ya kudune dhuwit ki nek bruk wong wedok. Masa uang kenakalan ya belas kayaknya. Lho kan masalah njaluk sampean pengen dhuwit, njaluk aku. Aku yo dhuwit Dik. Bakal tak weni ora mungkin. Nek wong lanang serintutan aku ya mau Mas, aku ya nyelintruk no. Nek tenang kok, masalah bojo dagelan iki gampang. Gampange Aja ngantek kowe gelem dirabi bojo dalang. dalang. Lho, dalang ki wis seneng. Anu Piye? wayah tuku beras. Oh. Wayah bayar wifi. Oh. Wong Solo dalang. Penak dagelan isuk gawe guyu, awan gawe guyu, bengi gawe guyu. Lho, delan bojoku saiki wis sesuaitan lho. Piye? Bojoku mengguyang, guyang. Lah dikeki ora? Ya mbok ngono ki mbok guyu lah kan aku mbok mengkleng mengo lah. Nah. Nah, lho prawanmu ki sakmono gedene ya. Lha iki wayahe ngawetke lho. Piye to? Cek sekolah. Kok ije sekolah? Lah sakmono gedene.
Lah kuwi rada bengi saiki kempes kuwi isu tak bakar neh iki rada lemu neh. Wong kok kuwi mau kudangan tambahan wis saiki ayo mergare Ayo. ah sing penak usaha kowe ngidolo aku ngalor. Aku ngidol. Aku tak bakul dandang wae. Aku bakul botol. Oke. Janji pokoknya duit marana aku. Yo. Dandang. Botol Bu, botol sing tadi ngersaknya botol apa enggak? Dandang. Niki kula di botol iki sae. Nih sami nih dandang. Pak, botol kula sae Pak monggo dadi Dandang. botol Pak. Pak Lurah iki mesti ngersakne botol lho Pak Lurah iki. Iya. Piye to? Bakul koyo pahe. Dandang. Kira dadang lho. Malah kono iki seneng wong piye bakul koyo payu. Nek payu piye kan bakule beda. Aku bakul botol. Kowe bakul dandang. Lah nek aku cara bakul dandang wong wedok kan tetep arep metu to. Lah kok krungu suarane botol. Lah koyo kena dinggo adang. Lah kan botol kan nggo ada banyu. Ya tetep suarane wong wae krungu dandange botol. Oh. Ngono. Ganti bakulan kula aneh. Ganti nek Aku tak bakul buah. aku bakal peralatan dapur. Oke. Salah. Cepet. Monggo sing pengen ngersake sepet. Oh niki kesete sepete salah iki. Sapu niki nggih salah. Aduh, sing nyambung. Bakul dhewe ngono. Lah kok menak kowe nona aku bakal dhewe, Mas. Kowe iki bakul Nek jalur-jalur wong wedok apa bakul piye? rono. Kowe nek rono berarti kei kambil karo gembel lho. Sepet ketok ae. Cara kono yo duwe Salah. Sepet. Ayo Mas. Sepete Mas. Bakul koyo untuk duwe. Salahku mah. Bakul iki kira-kira sing cocok. Lah nek salah terus sepet sing tuku sapa? Jadi salahe sepet. Oh iya ya. Ya iya. Kok goblok aku ya. Ket bijen to iki. Utakku ki piye ya?